Timbul sawet ora. Ibu-ibu le guyu nganti ora kepoyo malah cilaka. Kula ajeng rebut kita wani karo para Jawata sing tak wedeni awakmu. Bagong sabar men, meneng men. Ora tak peksa ngene iki ora rampung-rampung. Sampeyan ora maringke, kula munggah ning kayangan tak bedol wite. Ben dewa aja ngelih kabeh. Ora mangan pelember tangga jiwa jambu diponirmala. Ulun jabut nyawa kita. Jabutan ora wedi aku. Untu lore tak jabute kok ming nyawa dijabut. Aku wedi ora wedi. Metu njaba ayo, piye? Metu njaba. Weh, lah dewa ngajari ora apik kowe. Hah? Dewa ngajari ora apik. Nek wis sah, wis resmi iki ditokke jero. Ora metu njaba. Oh, kurang ajar kowe ra. Wedi to Bathara Guru karo aku, Pak. Kae iki ora wedi ning kae metu ning pelataran lumpukke dewa-dewa mateni kowe. Waduh. Apa? Domongi kok. Aku padahal iki mau meng gojek dewa kok jak gojek iki ra iso. Mula sok sembrono. Waduh cilaka iki, Tru. Aku dewangi, Tru. Ya. Reng, apa? Aku dewangi ya. Oh, tangane wecekle ora kon gelut. Ayo nganti rak ya ora tekan. Oh, ditanono nek ora ngewangi aku berarti kowe tega rupatiku. Iya, sae-saeku lho. Kowe ketoke cilik nek gelut trampil. Ngono aku diwangi ya, Reng. Ya. Aku dilindungi. Kowe pokoke tak dapuk dadi linmas. Oh iya. Linmas kaya ngene iki sing wedi sapa coba? Linmas kok ting gendiek-gendiek ngene. Sing penting getakane kok, Tru. Getakan sempritan sing penting. Nah iya ora. Wis Pak, Bapak rasa kuwatir, tak tanggunge Pak, rasa wedi. Ngono ana apa-apa piye? Saya tak takon. Kowe tresno ora aku? Aku tresno. Nek kowe tresno, mengko nek Bathara Guru methoke aku arep mateni karo aku. Pethoke ya, Pak? Oh iya. Ya? Anake Bathara Guru jenenge apa? Bathara Indra. Sisan kuwi pethono sisan, Pak. Oh iya. Terus liyane oke. Penyarian Yamadipati, Mahadewa, Bathara Brahma, Bathara Sambu. Lan sak piturute akeh banget dewa. Njaluk tulung kuwi pethoke sisan ya, Pak? Wow. Coro. Trenggiling. Ngono. Misuwi kok ora wangun to, Gong. Kok mung kewan cilik-cilikan trenggiling ora. Arang-arang. Oh, cacing pita. Ha iso ora serem cacing pita. Tulung ya, Pak. Iya. Wis kono gara menyang. Hak kowe, aku tak turu dhewe. Engko nek dewane lunga aku digugah. Ora kena kaya ngono, kudu tanggung jawab tela bakarane. Enak kuwi. Tanggung perkarane kok enak-enak. Siap. Jagung bakarane, Pak, kok tela bakarane. Nek wis ora gatek iki aja dibaleni. Senengane kok malah badarke dhewe. Aku karang ya sak ngono kowe. Nek ora bener ki aku sak ora lega. Aku iki wis rampunge iso tak. Bener ora ya mau. Ora yakin Mamet tuan dhisik aku tak methukke karo dewa-dewa kae. Ning sing enom-enom pethukno. Nek Bathara Guru sing maju aku sing methukke. Siap ya, Traya. Yo, ora nggo gending, slepek. Oh iya. Nganggo slepek wae. Tung, tak. Jelali. Wanembah mangwa suci jalalala. Sasi seswarane pesona wala. Brambang ular kambang.
Oh, ya. Ya emang aja. Yo. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenda wisanggeni maya Wisnu Pratenda Terus kok rantak-rantak dewane pirang-pirang mongko kowe karo aku ming wong telu iki piye iki wis pokoke awak dhewe nglabuhi karo Bagong mesake bocahe duwe kekarepan kok malah godane kaya ngene gedene iya ning upama Bagong mau rawani karo wong pikulun Bathara Guru kedadene ra kaya ngene lah iya wis pokoke sak kuwate awake dhewe reng nek kira-kira ora kuat ya mundur nek kira-kira kuat nandingi kridaning para dewa ya dhewe kudu mbantu karo Bagong iki ketoke do ikhlas ora iki kok malah do grenengan nek niate ikhlas nglabuhi aku ikhlas ora usah dadak demi Bagong mergo adine aja nganggo pawadan adine wong bantu ki lahir batin ora sampe nae dhewe ngono kuwi ya wis tak mangkat lir asa dadak gemremeng tak menyang methoke para dewa nggonku nglabuhi karo kowe iki nek tumrap aku malah kaya wong nata ipati lho kok. Nek mungsuh dewa iki nek kurang-kurang bejane sisip sembire tekaning pati. Kowe iki urip ya kok anu utange, Tru. Wis menyang ngono lho. Iya ora iki ya. Ning kok ya aja meneng wae Gong dibantu ya. Wong telu maju bareng ora usah dadak kokean gunem tanpa guna. Ya. Mangyat Kurda Sroma Pangga Wagut Gati Nyomawukyat Ira wang-wang Kaisa urut ya Tru heeh ki ngarep ki cilik mungsuhe aku wis kena imbang aku mungsuhku tengah kuwi kena imbang. Terus aku sing tengah ora. Urute dhewe-dhewe kok. Lho aku kok ora padha. Monggo cangkeme nyrengingih kaya ngono kae. Kae sapa ngerti Bagong? Ora ngerti. Bathara Yamadipati. Yamadipati? Heeh. Dewa tukang apa kae? Tukang jabut nyawa. Waduh.
Sento mungsuh pisane kok tukang jabut untu nyawa. Untu dengkulmu nyawa. Nek niat diniati, Gong. Siap, wis ora wedi lho sapa-sapa aku. Kula ngatur bekti kula kunjuk Pukulun. Nala garing tak tampa pangestuku tampan ana. Pukulun Bathara Penyarian. Oh, Pak Carik. Udu. Bathara Penyarian. Ya kancane Pak Carik. Ha ya wis. Bekti kula Pukulun. Iya Petruk tak tampa. Pukulun bekti kula. Ya Bagong tak tampa. Pukulun Bathara Indra ngaturan bekti kula kunjuk. Ya garing tak tampa. Pukulun Bathara Indra ngaturan bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa. Indra sapa, Tru? Indra Dewa. Engko dono kasino Indra udu. Ora film ora. Kulon Bathara Indra ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Pukulun Yamadipati bekti kula. Ya garing tak tampa. Waduh serem suarane. Ya garing tak tampa. Untal cengelmu. Medeni Indra wis tenang wae santai. Daya Yamadipati bekti kula kunjuk. Ya Pak Petruk tak tampa. Daya Yamadipati bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Waduh. Nganggo ngono barang Indra, kaya seger ndelok aku. Aku ucul klambi katokan training ngono kok. Mulane ya seger awakmu kimplah-kimplah. Dicokot iki diaginge iso mak grewel ngono. Mbok ora medeni. Wong arep perang kok malah dideg-degi. Nala garing wonten dawuh Pukulun. Tekan koning maman kene didhawuhi Wang Pikulun Jatimurti Wang Pikulun Bathara Guru. Wigatosipun aku kinen ngrangket karo kowe. Lho, sebabipun menapa? Merga kowe wani karo Wang Pikulun Bathara Guru. Kowe ora ngeparengake yen to Siwa Badranaya ya Siwa Ismaya nyembah marang dramaning Wang Pikulun Bathara Guru. Wane perkara niku beda perkara. Semar niku bapak kula. Ning nganti bapak kula digawe diasorake derajate kaya nyembah dramaning Pikulun Bathara Guru ora bakal kelakon. Upama Semar gelem, anak-anake sing ora gelem. Ngoten. Tur niku kula ajangi jembar. Kula ngerti nek dewa-dewane ajeng ora trima karo napa sing kula lakoni. Rawi-rawi rantas malang-malang tak putung. Sapa ganggu bapak nyawane garing tak ikhlasake. Lho, kowe wani karo dewa. Sing tak wedeni apamu? Ming dewa iki kok diwedeni. Ya, Tru. Aku karo tukang nagih utang ora wedi kok. Ming dewa diwedeni. Kowe siap, Gong, siap kae. Apa Petruk bareng nyembelani karo bapakne. Lho anake, Mas. Nun sewu Pukulun niku anake bapak. Dadi nek gareng belani kula mesti belani. Wah, nek ngono Bagong ya belani. Ora belani, ndeng belani. Medeni enak omong untune kok graji, Tru. Ora apa-apa anggere kowe iki tetek ora masalah. Aku belani. Kowe sapa jenengmu? Yamadipati. Yamadipati. Ya. Kowe mbelani kena ning ditena jabut nyawamu. Wow. Senengane jabut kowe ya. Belum rampung barang tok jabut ya. Manusia macam apa itu? Jan Bagong ora semingkir apa kelakon kene marganing patimu Singalena prapting lalis. Lho, wani aku sing tak wedeni apamu. Kelakon tak bondo, tak krincung sikilmu Nala Garing. Mang maju, nek ana dewa kewirangan aja dundang Nala Garing. Mati dening aku. Petruk kene marganing patimu. Monggo kula ladosi terus. Siap lho, Bong. Ora disiki tuman. Jatuh batur dong. Apa wah? Ayo maju.
Ayo, Indra. Tandang ono Bathara Indra. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Waduh. Nyaket bablas. Sus. Wah. Wah. Wela. Ayo, ora bakal iso ngantem aku. Wah! Wah ya. Wah. Ayo, maju ana legare. Ayo maju Petro. Odaisa. Lho, ora tekan ya. Ayo, ora bakal iso ndunguk dewa ya. Wedange puta. Yes ben. Wedang sing endi? Sing tae akeh banget mau lho. Iki tak kira mlayu arep ngabarke apa-apa kok wedange puta. Kesamplo tangan kowe. Piye? Wah, aneh. Aneh piye? Dewa ditanya kok ora kena ya? Dewa ki sekti kok aku ki ya gumun Bathara Penyarian tak arep tak antem. Kok kaya jarake iki 2 jangkah kok ora kena. Nek sak kilan ki berarti lembu sekilan. Nek 2 jangkah ki lembu 2 jangkah. Ora ana ajaji kok lembu 2 jangkah. Piye, Gong? Piye? Wis tak andani ngeyel to kowe. Dewa ki angel dia kalahke. Arep kowe mampang-mampang anak Semar kae. Ning nyatane kowe ora menang karo dewa. Arep diantem ora tau iso kena awake kaya ana sing namengi. Kaya ming ngantem angin. Aku ya ae. Ya Madipati arep tak jata saine iki. Tangan kaya ora tekan e. Oh, menggok dhewe tangane. Lho. Rating ora. Rating nabrak cengelmu kowe. Ya ora nesu takoni ngono. Aku mbanyol tok nesoni kowe mbanyol sak karepe dhewe. Role aku e. Oh iya, iya. Wong liya ora entuk nyaingi aku. Oh iya, iya. Kowe meneng wae pokoke biasa wae iki. Ya. Piye, Gong? Takon Semar aku. Ya. Mir meneh. Wis ora apak ning mir, men. Iki susu iki, Pak. Piye? Aku mau bertanya kepada Bapak. Kok dadi? Heeh, dewa ora iso diantem. Dewa iki derajate sak dhuwuring menungsa. Dewa iki sembaning menungsa. Mula dheweke ora iso diantem karo menungsa lumrah. Terus piye iki lek perang teneh wagu? Kene diajar kene arep ngantem ra iso. Rugi kene selak modar ra iso bales. Ning sing jeneng apa-apa ki ana kringkiane. Sak pinter-pintere wong ki mesti tau kapusan. Sak bodho-bodhone wong ki mesti duwe penemu sing apik. Lho, wis aluka. Nggih. Sak ampuh-ampuhe wong ki mesti ana kringkiane. Para dewa kae ya ana kringkiane. Kringkiane apa, Pak? Nek ngantem dewa iki aja nggon sirah, ora bakal kelakon. Ning dada medun. Ora entuk dada munggah, ora entuk. Ning dada medun. Mesti keneng, mesti keneng. Dada medun, iya mesti keneng. Mudyar dening aku kowe. Dada medun, Pak. Heeh. Hah, kakon ya.
Kene medun. Wis rasa kuwatir. Rang. Truk, dodo medun. Jujuk busine wae, Truk. Ayo. Amuk Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Kowe arep ngopo kowe? Kowe arep ngopo kowe? Mang tutuke le ngantem. Mang tutuke. Sadurunge aku semaput, bales kowe ora kekejek aja duntang nala garing. Ayo, aku walesen. Aku walesen. Reng, apa? Nggon busi. Oh siap. Kono wis entreke larane rak jamak-jamak. Bres ngono reng, mati dene aku. Ayo walesen, mati ya. Aduh, waduh, waduh. Muter we. Ayo sambato. Ora bakal kula mundur. Kowe ora mundur tekaning pati. Kowe ora iso ngantem aku iso ngantem karo kowe. Tekaning pati. Tru, kabulator. Nggon ngendi? Wah, kowe ora paham. Ono yang nang banyune ya kono kowe. Kabulatore kono kowe kepruk sak banter-bantere. Mati dereng aku. Waduh, waduh. Waduh. Wah, ayo gong ya. Wah. Oi. Ah. Ayo walesen aku piye? Walesen aku. Walesen. Iso males karo aku. Iso ndumuk aku ngantem aku bumi langit tangkep. Weh, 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 weh. Waduh. Modar. Pecah kula wulu. Mati aku edan. Nolo gareng edan. Wah, diantem sak banter-bantere. Waduh. Aduh Rama Wulan. Pecah kula wulu. Mboten saged mlampah. Waduh. Waduh. Bagong edan. Nganti muni makluk ngono. Waduh. Wah, latara. Ngamuk punggung Suratanto Nirbaya Nirwikara. Panakawan gawe wirangking para dewa. Cestri Sura ora padha tekaning pati aja duntang Bathara Guru leganing ati. Waduh. Wes. Piye kok do mlayu-mlayu? Wah, wis. Nek dewane kalah kabeh. Cocok ora? Dodo medun cocok. Sip, Mak. Penyarian tak kwampleng kluthuk. Bebek ora karo-karuan ya. Jungkel-jungkel Bathara Indra antem ya kontal. Pak, Bathara Guru nggawa drai. Drai dengkulmu mlocot ora. Sing marai mlayu ki ya mbuat Bathara Guru nggawa gaman kae. Namane apa ya, Tru? Kae jenenge kaya tombak ning pucuke telu, Pak. Kuwi bebayani. Ora ana sing wani nampani kuwi. Kuwi pusakane Bathara Guru sing jeneng Cestri Sula. Cestri Sula, Tru. Gong Cestri Sula, Gong. Agene men Cestri Yamin. Cestri Sula. Mula kok ditokke kok suarane.
Cengkoke linge dawe-dawe. Cis Trisula. Kae ora ana sing wani methukke ning bapakmu wani. Ngene bapak mati. Ngono Pak Sido. Pendem ya Pak ya. Hus. Apa meneh wong mati. Kok karo bapakne kaya ngono to kok. Kon piye nek mati? Nek aku mati kowe ora sida mbangun desa. Waduh, wis ora ketemu Pak Bina. Cilaka iki to. Ha iya. Kudu sing mbangun desa iki. Pak Bina ora ono. Anu Den Bagus sing ngarsa. Iya. Ha iya jabe. Kowe do tengok kene. Bagong Petruk gareng tengok kene. Bathara Guru aku tak neng kene kok ora tekan kene dhewe wong. Mareka den prayitna semuriris eka balik titi yoni gandayani Trisanya Purnama sasi Kakang Ismaya sakmenika sampun pantuk pepuntaning tekad menawi Kakang Semar mboten purun nyembah kaliyan kula paripaksa kula ngginakaken panguwasa minangka dados dewaning para dewa. Kakang Semar saat majanipun badhe kula tegakaken Kakang. Mbok sabar to Manikmaya. Dipeto nganggo nalar sing ganep ora sak kepenakmu dhewe ngono kuwi. Lah nek nganti iki engko do ngerti mongko iki ning jagat. Nek nganti Manikmaya ngerti mateni Semar, apa jeneng ora banger bacin asmamu? Sing padha wis weruh. Lah jare Semar iki kakangne Bathara Guru kok malah kakangne dipateni adine. Apa jeneng kowe ora ngreksa marang kalindraning Jawatamu? Apa jeneng ora kowe ngreksa marang asmamu? Aja nuruti karo mubal babaling nepsu, mubal babaling kekarepan. Nek kowe kepengin aku nyembah, iya aku tak nyembah. Ora apa-apa. Wong jere kowe kuwi ratu ning dewa, aku ming derajate wong cilik ming Panakawan. Wajibe ya pancen kudu nyembah. Ning ora neng kene to, kowe jaga asmamu, aku tak ngreksa jenenge Semar. Menika saestu Kakang. Aku kok tau goro ki goro kapan? Lajeng keparingipun Kakang Semar neng kayangan. Wonten kayangan. Aku tak nggawa anakku gareng karo Petruk neng kayangan men do weruh kabeh dewa-dewa anak-anakmu nek Semar nyembah karo Bathara Guru, Semar ora duwe niat wani karo Bathara Guru. Menika saestu. Tenan. Gareng melu, nggih, Pak. Petruk melu, nggih. Aja wedi mati. Mati neng kayangan ra apa-apa, sendika. Sendika, Pak. Pak aku piye, Pak? Kowe nang omah wae. Engko ndak ora kelakon lehmu bangun desa. Waduh, kancaku sapa, Pak? Engko golek kanca. Petruk melu kowe. Aku melu kowe. Gareng melu kowe. Wong telu lunga. Heeh. Rampungke kewajibanmu bangun desa, mengko rak. Kowe isih dibutuhke dening para masyarakat padusunan kene. Nek ora bali, ora apa-apa. Teges aku mati. Waduh. Ngopo kok jewek-jewek iki? Aku arep wani karo bapak ning aku sayang karo bapak terus. Ya wis ben ngono. Gareng barang kok ya mati. Iya nderek bapak kok ya. Alah, Reng. Ora kesaur utangmu. Wis ben kok wis tak ikhlaske. Kowe barang ya mati terus. Asik. Lho. Kok asik iki piye? Bojomu ayu e. Oh. Cah Edian. Aku pancen Edian. Mau gedeng ora. Kuwi tenan saestu Kakang Semar.
Aku kok ngapus iki. Wis to, ayo. Dina iki budal bareng. Aku tak ngejak anakku Garing karo Petruk Bagong men ngrampungke gaweane. Nanging menawi mangke Bagong sampun rampung pedawalanipun badhe kula pethuk, kula inggihaken wonten ing kayangan. Kula sampurnakaken sareng kalian panjenengan kula susulaken kalian kadang-kadangipun ala Garing lan Petruk. Sakarepmu. Nek Bagong gelem. Bagong kok nek wis rampung bangun desa kok arep dipethuk karo Bathara Guru. Asik. Kowe arep diunggahke ning kayangan dipateni dicampurke karo Garing karo Petruk. Wis ora apa-apa ora masalah. Sing penting kewajibanku rampung kabeh. Wis ora bakal piye-piye aku. Nggih, kula ngestaken dawane ngestu lho dipethuk lho. Iya, ulun pethuk. Nek saken beto tosa. Lho. Guru kon tosa ora. Ora mungkin ora dewa e. Monggo Kakang Semar kula dhewekan minggah dhateng kayangan. Ayo. Ikhlas iki Kakang. Ora ikhlas sebab apa? Urip olare tuku ora utang kok dadak ora ikhlas. Medhot atiku. Matur nuwun ya, Prak. Kowe mbelani karo aku. Matur nuwun ya, Reng. Kowe mbelani karo aku. Kowe ya, Truk. Aja kuwatir. Bandamu tak jarah rayah. Maksudku tak slametke, Truk. Walah, kok sepine piye iki? Njuk kancaku sapa wis? Bapak ra ana, Petruk ra ana, Gareng ra ana. Nek nganti tekan jam 2, padahal ngendika mati gara-gara. Masa aku dhewe ora bakal rame. Ora bakal gayeng aku terus arep wadul karo sapa iki? Wadul karo Pepundhen Pandhawa malah dilumputke. Wadul karo Sinuwun Darawati mesti disalahke. Oh iya. Aku sing sedulur e. Bapak ki jarene tunggale 3. Semar, Ismaya, Tejamaya, Manikmaya. Tejamaya ki jarene Watagok. Ha iki aku nek ora njaluk pambiyature Watagok, wis ora bakal rampung perkaraku. Wis tak sowan ning Jurang Porong. Wah, aku sing sowan. Bapak digawa ning kayangan dipateni karo adimu wae. Nang Watagok mbogong ora melu-melu langsung tak benggang cangkeme. Tak suwek tenan. Adine kok ora arep melu-melu. Wah, aku sing sowan, wah aku sing teko. Rayungan loma lengkung tumalong rumambat wetyan wis semu kang mawur raras jane ana ngapa to Kang? Tak sawang kok pirang-pirang dina iki Kang Togok ora jenak. Pendak-pendak tak jagongi ora tau paring pangandikan. Wong biasane kowe kuwi nanggre aku tenguk
ngodhek kowe tengodhek langsung kula trima jinuwun ngono kae. Ning kok ora kaya biasane kok meneng wae iki jane mikir apa to, Gok? Lung. Aku ki jane ya wis wong tuwa. Nek arep tak kandhake kok rasane isin. Wong aku ki arep kaya ngene wis tuwa, tur dasare aku wis wareg. Mangan gempalaning jagat legiasining kahanan. Ha iya, lah kok susah ki ngopo? Mbok wis sak titahe, Gok, digawe ngene ya manut, digawe ngono ya manut. Wong sing jeneng awake dhewe ki ana sing murba masesa ya kuwi Gusti Kang Maha Suci. Mula ora usah ndadak pikiran werna-werna, ora usah ndadak penjaluk sing aneh-aneh. Sak murwate mengko ndak dikira cecak nguntal cagak. Cebol nggayu wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge, Gok. Ora perkara kok aku duwe penjaluk ki ora. Lah gimana? Aku ki wah piye ya lung ngarep ngrembug iki janjane sepele. Ngene entuk tak gagas-gagas kok saya ngrantes neng pikir. Lah apa mulane omong? Aku ki 3 dina kepungkur jemuah kliwon wingi. Heeh. 3 dina kepungkur? Heeh. Kuwi dinane sapa wong aku saiki lagi Selasa kok. Ceritane ngono kuwi. Kuwi aku ngimpi. Ngimpi apa? Dulurku lanang kok kayane pirasatku ora apik ya, Lung. Kose ngimpekke aku? Ora. Loh, dulurmu ki sapa? Wong nyatane kowe tak kancani urip seprono-seprene ya mung karo aku, ora karo sapa-sapa. Ngalor ngidul ya karo aku, gulang-gulung ya karo aku. Kok kowe muni nek dulurmu lanang kuwi tak impekke elek iki, aku apa piye, Gok? Kudu. Ora ya ngerti to aku kuwi ndek sedulur, Adi ning tanah Jawa. Oh, Semar. Ismaya. Oh. Ngapa Semar? Tak impekke kok ora apik. Semar ki lelayaran numpak baita, ning kok ora ning segara, ora ning Bengawan, ora ning kali. Ning kolah? Ora. Jeneng kapal kok ning kolah ku nyocok cengelmu iki, Mbak. Rasae masih tegak. Biasa wae wong sing jeneng omongan ki ya diselani nganggo gojek ngundak sepaneng. Lah iya. Lah terus Semar lenite kapal nendi? Semar lenite kapal ki kok neng Kawah Candradimuka. Loh. Neng Kawah Candradimuka? Oh. Mongko bengok-bengok. Pendake ning wong weruh dijaluki tulung, pendake ning wong weruh dijaluki tulung. Gregah tangi saka turu merga wancine wis sesuk. Pitikku jago do kluruk ingon-ingonanku do ting brengok. Wancine gagat bangun esuk. Monggo hitungan impen yen mancing gagat bangun esuk kuwi impen sing ndara dasih. Tegese sing puspa tajem, impen sing bakal kasembadan. Mbah ya wis, Gak. Ngapa tak kowe iki nggagas impen barang ki? Wong kowe iki biasane ora tau nggagas impen. Lah kok saiki kok tak gagas banget nganti kowe ora tau omongan karo aku, mergo gagas adimu si Ismaya nggone ngimpi numpak kapal ana ing tengahing Candradimuka. Durung rampung lehku cerita. Terus bareng tekan tengah kawah ora kanthi kanyono-nyono ana ombak wujud geni ingkang nyampluk baita sing ditumpaki Semar. Terus lah kok kapalin jumplang. Semar klelep ana ing Kawah Candradimuka, aku ora iso nulungi piye-piye, bisane ming mes padhakake. Bar kuwi terus geragapan aku golek banyu tak nggo raup. Terus aku meneng wae tak pikir-pikir kok impen kok le medeni timen. Engko gek-gek dulurku lanang kena ngopo-opo ya, Lung. Monggo ora iso sarta ora duwe keludhangan ngabari karo aku. Wong ning jagat ya mung aku karo Semar karo Ismaya. Nek kaya kowe iki rak kanca sing maringi
Sang Hyang Bathara wenang. Semar kae kancane jan ya ming siji, ming Bagong sing dumadi saka ayang-ayangane Semar sing diparing karo Sang Hyang Bathara tunggal. Nek nganti dulur kowe eneng apa-apa ora prayoga kedadeane. Lah piye? Ditiliki mrana apa piye? Ya ora apa-apa nilai karo dulure lanang kok. Nggo ngeyem-yemi pikirmu lho, Gok. Nek pancen pikirmu ki grangsang, duwe pikiran sing werna-werna tumrape ngadimu ki, ayo tak terke ora apa-apa tiliki mrana, Gok. Tarikat lampahing rata tanpa antara. Prateng sukuning arga ram kang tumingal dendeng saengga praja. Dendeng saengga praja busekan kang pratangga. Dereng ngantos paripasami Mbawacana. Kasaring mlajar-mlajar nenggeki Lurah Bagong ingkang prapta wonten ing padusunan Jurang Para. Mangro pautas marani ndiya. Wah, Pakde, aku sing sowan wae aja kaget ya penggalemu wata, Gok. Yen malegak-legok trembilung kang sarawita sang sarawita sabu bandil ing iki ora pangling rak Bagong to Pakde. Lu ngopo ora kaya biasane kowe iki sowan ning kene kok teka-teka kok malah sajak kaya wong bingung. Wedan tambah sugih kowe. Iya. Ya nderekke ratu-ratu sabrang kok ya, Gong. Ora le nyolong. Wis. Mbaya sing apik nek apa Pakdemu ku ndang tau tate nyolong apa. Ya syukur nek tambah sugih. Waduh. Nek tuku kapan e, kok di jam dinding gede banget kae. Wis satu gagas. Tapi wae, gelem apa kowe? Gelem. Ben engko nek bali gawanen. Tenan? Heeh. Matur nuwun ya, Pak. Ya, ning kae ming plastik. Jame ora obah, ya ming jam 5 terus. Oh, piye nek upama dikeprokke kowe, Pak? Wah, senengane kowe iki nek njaluk dikeki nek diblakani nesu. Anggo abrak apa? Jam plastik kok diwenehke ora. Ora ngopo, eneng ngopo kak gawe tratapan Pakdemu. Wah, ngopo? Aku amatur karo kowe wae. Ya Ismaya. Heeh. Iki mau digawa nang kayangan. Njaluk Semar kaya nyembah karo panjenengane. Semar arep nyembah. Ning aku sing mengeng. Oh, aku ora tegel ya bapakku dingonane. Ha iya, tur dasar ya tuwa bapakmu ro Bathara Guru. Ha iya. Nesu Bathara Guru ngetapke para Wadyabala Dewa. Wo. Krija Sang Bagong. Waduh. Dewa tak undurke kabeh. Kabeh. Ming siji nding. Sapa? Yang Madipati. Penyarian kalah karo Gareng mergo penyarian ra nggawa cap. Oh iya. Bathara Indra kalah karo apa jenenge iki Petro. Ayo Madipati arep njabuti wong desa. Nggon aku sikat sike. Kalah.
mundur. Bathara Guru maju ngamuk. Gawa apa jenenge? Apa kae pusakane Bathara Guru apa? Lah sing bentuke kaya ngopo? Sing pucuke telu lho. Cis Trisula. Udu es. Cis. Kok es ora? Heeh, Cis Trisula. Aku Gareng Petruk mundur berlindung di bawah ketiak bapak. Bapak wangsulan, Bathara Guru adreng arep mateni kabeh sing nang kono. Bapak muni sabar Bathara Guru. Nek kowe kepengin mboyong karo aku ayo, aku dipateni ning munggah ning kayangan aja nang kene. Nek ditonton piye akeh, kowe ora iso ngreksa jenengmu. Bathara Guru kok mateni Semar iki rada. Lho, Bathara Guru kok mateni kakangne dhewe. Mula terus bapak duwe penemu nek ayo aku nek arep pateni ana ning kayangan. Dadi ora ana wong weruh, sing weruh ming dewa-dewa tur ora wani tumindak apa-apa mergo dewa-dewa do wedi karo kowe. Bapak muni ngono. Heeh. Terus bapak saiki munggah nang kayangan karo Gareng karo Petruk. Aku kon keri nang donya, jarene kon ngrampung kene aku arep duwe gawe bangun desa. Weh, ngono ta? Lah terus kowe mrene ngopo? Mrene njaluk tulung karo kowe wae Tegak. Aku ditulungi bapak digobali apa? Nendi? Nang omah. Sampeyan tak tuwa dhewe to. Jare mbiyen sampeyan karo bapak karo Bathara Guru ki kedadian saka telek. Us. Anu telek temen mrene ngendhok. Oh, ayo. Sampeyan kulite, bapak putihe, Bathara Guru kuningane, ha ta? Heeh, teleke dadi mbilung. Persetan. Oh, jero. Basa Indonesia ora. Ana kuwi tulungi ya, Pak. Gong, nah aku sing nulungi mengko ndak aku dikira wong tuwa sing melu-melu perkarane bapakmu karo Manikmaya. Lah terus aku ora iso nek kon munggah ning kayangan. Wah, aku nggo catet lho. Kok nyatet cangkemmu ya, wah. Sik. Wah, mak teratap aku. Aku iki wong ora tau sembrono ya. Nek mentro terus nyatet cangkemku tenan. Iki serius iki. Nek ora gelem ngewangi aku, ora gelem balekke bapak, asli tenan catet. Tak benggang nggo kunci Inggris sangemu. Men saya ombo. Sik. Aku ora gelem ngewangi ning iki aku duwe cara. Caramu piye? Sing ngewangi kowe dhewe wae. Aku? Heeh. Dhewe kekuatanku apa? Ning ora wujud Bagong. Lho, wujud apa? Nek wujud Bagong kok ndak ketok nek kowe nulungi wong tuamu. Terus wujude kowe wujud sapa wae sakarepmu. Engko tak nehi daya kekuatanku munggah ning kayangan kowe dadi wong digdaya. Yakin? Ya. Saiki pengine dadi sapa? Aku sing dadekke kowe dadi sapa? Dosamu kok? Moh. Iki Ratu Angkara Murka kok dadi ya sing apik-apik. Dadi sapa? Milya. Setyaki. Mah, ndak jotosan terus aku gang. Ah sapa? Abimanyu. Ah ora bagus malah kecentelan rondo pirang-pirang perkasa ling ngragati ngono. Ming wong kere kaya ngene. Ora jane nek tok seneng iki pengin dadi apa? Nek siwa iso ndadekke aku, njaluk dadi Raden Werkudara kok. Wah, mbok ora sing aneh-aneh, Gong. Kowe iki mung cilik kaya ngono kok. Berarti ora iso. Nek iso dadi apa-apa iso. Iso le iso ning Boyotriyane. Ora, catet cangkemmu. Yo. Yo tak dadekke. Wah, kok lancamane ming cangkem terus to iki. Piye cangkemmu wae? Iso kemlebet kaya gendera e. Oh ya wis ben ora. Wis wani dadi Raden Werkudara. Wani, kok nek ketemu Raden Werkudara tenan kowe nanggung dhewe perkarane. Tak tanggunge. Wis gak wis, aku piye carane, Pak? Ngadeg. Ngene. Sedakep. Ngene. Merem. Melet. Catet ya ora. Rasa nggo melet. Wis ngampet-ambegan. Tak cipta. Ya, tenan lho. Iya. Ngapusi aktonya tenan. Ora. Dibuat jadi anjing saja, Gok. Kuwi borokan muni piye iki mau?
tak klithiki ndasmu kowe. Mulung aja tok kebeda iki nek wong nekat ra ndulungi, nek nekat nyemelangi. Wis tak suwunke ngersaning Gusti Yoga, muga-muga kasembatan panjang kamule. Tansah marpamoring sukma sinupmaya. Sinumaya winayu ing asepi. Mandi panuwuning Kilurah Togog eling-eling dewa Sang Hyang Tejamaya. Mila sak ciptane dadi sak redyane ana. Dangu sangsaning dangu saya ical wujudipun Kilurah Bagong. Ana Raden Werkudara kaget Kilurah Togog wau. Wah, dadi wae. Kok kaya tanganku tambah dawa, sikilku tambah dawa, guluku tambah dawa, apa-apa kok tambah dawa. Iki kok ya tambah dawa dhewe ya iki, Gek. Ora wis wujud Raden Werkudara. Waduh, ngleleng. Ayo, Werkudara ki ora lungguh ngisor lungguh dhuwur. Jumeneng aja pisan-pisan Werkudara lungguh ndak konangan. Siap. Wis. Mangkre. Tangane tumpangke mburi. Mburi. Kene. Heeh, kaya Raden Werkudara kae wis kewe omongan. Kowe ra awonge arang basa to. Mula dadi Raden Werkudara mesti cocok. Ngopo kuwi? Werkudara iki arep omong ngesese. Aku kaya ban gembos madhes ngono. Ngono. Wah. Ora wangun gong. Gedhe kok ya suarane. Iki paling gedhe. Ngampete iki pisan. Swara wetenge. Coba digedhekke meneh, didhemke mbok menawa ana regetane. Kene lho. Ngene nggo tak dak itu. Wes. Jangan kok nggo pakecoan. Coba suarane sing gedhe. Ngerem dasmu. Wah, karo makne gedhe ngendas-ndaske. Iki lagi latihan diganggu. Oh ya, ora tak ganggu. Kok saya cilik ngembose? Kok saya sithik? Wong yo wis saya sithik. Maune ngono entek ya ngono. Wah. Jlimer, jlideng kakangku. Kok kayane kurang gedhe, Kong. Tok sik. Wah, saya sithik pisan. Wah. Jlideng kakangku. Walah, malah ngentut barang iki. Nampet tok ya. Angel dadi ganti wae, Gok. Ganti Ndara Kresna wae. Moh wis ora iso wis sane kuwi ya kuwi. Waduh iso konangan ya. Bahasane biasa wae ya iso karmu. Wah, kuwi. Nang ngene iki mung sithik. Iki soal iki wis tak kelumpuke terus tak
plesuke tuk ngono. Wah, ngono ta. Wah. Tokok. Waduh, ketara lho. Ben modar. Konangan sing asli tutuki modar. Sing gandem. Wah. Tokok. Jatuh kula. Tejo mantri. Nah, iki rada wangun iki. Aku aja watuk ngampet tekok bajigur. Angel ra jama-jama sana kangelan aku. Wah ya wis sakaremu ra. Wah. Ora nrimake ponokawanku. Semar Garet Petruk digawa ning kayangan. Tokok nyilih cangkemmu. Warga ngopo to ya? Pengestana kok aku arep munggah ning kayangan. Medal pundi? Metu undak-undakan. Kayangan ora ana undak-undakane. Kok ora dipasangi lip? Lip-lip napa ora? Kaya ning pundi mawon lip-lip ora. Pun kek Ndara Werkudara tindak teng kayangan Matekaji Bandung Bondowoso. Wega sebabe nek ketemu Rara Jonggrang aji-aji ora bakal mati. Ngono iku aji-aji ampuh. Bathara Guru. Wah. Jangan. Iki aku nak njaluk ganti piye kok? Yo ganti ning aja ganti sing anu. Anu ganti Ndara Janaka wae. Oh iya. Guys, aku rekoso iki lho nggawa awake rekoso abote ra jamak-jamak. Wis aku tak sedekap. Yo, mulak-malik engko nek balik Janaka ra iso nyuwara nek malik meneh aku mau lho. Ora aku men Janaka yakin sip. Oh iya. Top iki nek Janaka. Bisa tak nggae cewek-cewek. Waduh kaya. Ya wis tak dongake. Anu wae, nekula wae. Oh ya Janaka wis ndak. Mlorok mripate. Mesake. Aku senane ora positif gonta-ganti. Wis kok wis aku nganggo Werkudara rekoso. Yo tak dongak-dongake lakon pencangkam. Wis malik toga. Wis lam berjiwatan boyo mira boyo ingsun sun permak kathoke jin. Kowe iki dadi apa-apa ora wangun ya, Gong. Wis ngono kuwi wae. Togok pripun Ndara? Nah, linggung ngisor Togok. Aku bendaramu. Walah-alah gawe aku yo ngrekasake. Ora sangger sura tak catut cangkem. Janaka kok nggo catut iki cara ngendi? Kiai Catut Pambelah Jagat. Pusakaning Raden Janaka Togok. Nggih, pun kek minggat teng kayangan. Adi kula Semar dislametke. Ya Togok. Pamujimu tak jaluk. Aku njaluk kanggo syarat munggah kayangan slamet ana ingkang kudu dadi tumbal. Sinten kae borok mburi kae. Mbok lunga. Selakajen ket mau men. Bagong iki kirik tenan kok. Makne gre diborak-borokke. Aku budal munggah marang kayangan Togok. Sing ati-ati ampun kados lari alit kula dongak-dongake kasembatan penjangkane. Iya Togok minggiro. Aku arep joget. Oh nggih. Kakang Semar aja kuwatir aku ingkang bakal sumusul marang sira Kakang Semar. Tak slametke Kakang. Yen Kakang wis
Ketaton Kakang wis rumangsa duwe tatu sarta wis kedrawasan aja kuwatir. Mengko tak gawake oksigen supaya Kakang Semar tetep urip ana ing Madyapada. Kakang Semar ae Janaka mendem boy sugete kok sapunake gelang suku luntas suku Guru wiwit saka jagat budal marang Kayuwangan rasaku wis manjing ana ing rasa ikhlas tegese sak mangsa-mangsa pancen kowe mburu marang kesenengan sak mangsa-mangsa pancen adhiku Manik Maya wis ora iso dindakake nggonmu duwe rasa gething keburu sengit karo Semar nganti mentala arep midana kelawan Semar tak ikhlasake aku ora apa-apa ning kaya ngarep aku saguh nyembah karo Bathara Guru sing angka loro yen sakwise aku nglakoni aku njaluk kowe utusan karo sawijining dewa anakmu supaya mudhun ana ing pringapus papan pernaya anakku Bagong maringna pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala men supaya kasembadan penjangkane anakku tiwas tak rewangi totoh kaya ngene ning nek kowe ora maringi apa sing dikarepke Bagong lah aku ya ora lila mula sing sak traju sing sak bobot nadyan sak temene bobote ora padha ning tumrap kowe yen tata anggap bobote padha antaraning Semar lan woh pertangga jiwa lan dipa nirmala aku ora apa-apa dasare aku ya wis kewowogen urip eneng jagat aku wis kewaregen nyawang marang polah tingkahe menungsa ingkang wis pancen wegah nampa wewarah nampik pitutur becik Kakang Semar piye nuwun sewu jebul sasampunipun kula prapta wonten ing Balimarti Kunda Manik ketingalipun wonten daya ingkang amalik dhateng pemanggih kula Kakang penemu sing piye ingkang sekawit kula menika tansah gedheng kaliyan Kakang Semar krana rumaos kula satunggiling titah ingkang boten nggadhahi tata krama kaliyan nalindraning para dewa menika namung Kakang Semar nanging sareng dumugi wonten ing Datulaya utawi Balimarti Kunda Manik tumuli tuwuh raos tresna asih kelawan Kakang Badranaya mila sarawuhipun Kakang Semar wonten ing Kayuwangan boten badhe kula patrapi paukuman nanging malah kula rengkuh kados dene nalika kula lan Kakang Badranaya inggih Kakang Ismaya tansih sami-sami gesang wonten ing Kayuwangan Kakang kuwi tenan apa piye lair batos monggo kula aturi amriksani dhateng manahipun ing ngrayipun Manik Maya mboten wonten ceceking raos kula nggadhahi raos gedhing keburu sengit kaliyan Kakang Badranaya syukur